warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam. Salam kebajikan, salam sejahtera bagi kita semua. Rahayu, rahayu, rahayu. Salam budaya lestari ya. Anakku nduk linggo, piye mak canggih. Tari paksa anggone para pakarsa sedaya kakung Usmawana Putih lagi enak kepenak. Midhangetake ya ki mau gelare ngring nggih Purwa. Ngetutake marang aluring cerita. Tari paksa kudu mandeg sedela. Miras pantes kanggo apa kuwi mau mbuang sebel puyeng. Men ora jenuh, men ora sepaneng. Metune limbuk karo cangik. Ya. Jane ning Banyumas ora ana limbuk karo cangik, anake Togong Sarawita. Biasane kaya kuwe. Yen Bapak Kang Asto nganggone wayang sabar subur iki men ketok beda ora ajek kaya biasane nganggone wayang limbuk cangik. Ya wong padha karepe ya padha karepe. Sedurung arep matur kang kathah aku arep takon karo make wong iki lakone apa mak supaya sing murung-mudeng wayang bisa mudeng ya wong iki disuwuni karo pepundhenku iki menika Bapak Kades Bapak Magruri ingkang ngersake lampahan ya ki mau Wahyu Makutarama Wahyu Makutarama Wahyu Makutarama ki wahyu ning pamomong ya wahyu ning ratu wahyu ning katentreman dadi pas banget pancen Piyayi Pramono panjenengan pepundhen kula Bapak Kades Mahruri ngersake lakon Wahyu Makutarama Wahyu Makutarama iya seje dalang seje sanggit lain kopi lain masakan sing penting tinemu nalar rupok karo bundute padha. Jadi kira-kira mengko Wahyu Makutarama mlebune ning sapa ya Mak ditonton bareng-bareng bae gunane nonton wayang kuwi mau sing apik dienggo sing ala aja dienggo. Mergane pagelaran wayang ki mau tontonan kang minangka dadi tuntunan lawan tatanan uga tantangane seorang dalang. Kepiye carane murih nyanggit lakon ben penonton jaman iki mudeng. Awit jaman iki wis Gen Z. Generasi Z wah jan temenanan pinter-pinter adik-adikku ki luwih pinter-pinter dadi kepiye carane para dalang utawa para seniman boleh mengemas lakon supaya tertarik pancen wis ana porsine dewek-dewek ya Mak ana porsine dewek-dewek contone nek bagian bangsane jejer bagian bangsane gunem utawa cerita ki bagiane sepuh pini sepuh mengko nek bagian wayang sing lucu-lucu kuwi bagiane adik-adikku para bocah-bocah cilik ben tertarik marang wayang. Angger mengko bagiane lagu-lagu iki bagiane ibu-ibu. Angger bangsane sabetan iki bocah-bocah nom sing senenge rame-rame. Yo. Nek iki wis diwiling wanti mak piye? Wong iki dijaluki wayangan setengah kasih. Ya ning manfaatan yo, Nduk. Dilalah ki mau ki hawane udan terus. Luwih takut jam 3 budal sekang Banyumas iki diguyur udan